Selamat malam Intan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi kembali. Alhamdulillah. Kenapa nduk kok sumuk koyo ngene? Yo, gatel yo, delok. Ketok keleke aja dhuwur-dhuwur. Ini hadiah dari Repa waktu Repa ning Bali yo. Aja dhuwur-dhuwur ngene ketok keleke. Iya iya. Iya dikukur dhewe lah. Ngene. Wes pisane ambil, Dok. Pisane ambil. Sing tadi satu sudah habis ya pemirsa di maem bareng-bareng. Tolong bukakno, Dok. Coba dadi jerene Salwa nek di anu dadi apa ya molor ngono. Tak prayere dhisik. Ya Allah. Apa? Bentar. Ganti, Dok, ketok, Dok, keleke, Dok. Ora. Pengen nganggo ke daster. Ini di prayer dulu ya. Sosis sih. Iya. Kamu pengen juga? Esnya tak anakno, Bu anakno. Lah engko pokoke awakmu pokoke kelekmu aja sampe kelek mbok buka ngene aja ya. Atau mbok buka ngene aja. Soalnya apa? Keleke kan lebar. Ketok ngono. Iki ben jerene Dik Salwa mang. Anu budhe nek dipanasi kuwi koko iso lumer iso molor. Mari kita buktikan ya tingkat kemolorannya. Tak tutup pengenanku. Ini boleh. Tutup iki kan buka. Oh, enggak apa kan enggak ketok. Lah aku mbok tutup kan sing mbok syuting Ibu. Tadi kan sudah sing belum Dek Dio. Moko Dek Dio anu apa? Dikasih. Iya, dikasih kan ya sama-sama saudara. Soalnya mah ketok Dek Dio ning anu nduk ning sawah. Ya. Benten rusuh. Rusuh. Jadinya aku mangannya sikat. Iku loro dewe. Loro tadi sama Bude. Bude minta separuh. Berarti Mbak Intan 1,5. Tadi kan terus masih toh. Ada Mbak Repa karo sapa nih yo? Masih 2 tadi. Iya sing belum. Betul. Terima kasih guys, Koko Wangi. Coba molor dengan borak. Sik kok dia diwadahi ning apa ya? Jadi ini plastik ya. Hah? Beda ning plastik. Wis tak syuting sithik tok. Aja ning plastik kok nduk ning piringe Bunda. Juga ning piringe Bunda ada. Intan mau urung maem loh ya. Iya, dia memilih karakter ini. Ya, yang nemuin aku. Karakter cingkirnya saja. Ini wajah marah. Tak suruh. Aku kembang. Hah? Nomor. Iya. Ininya diadu bude. Iya, protol dong. Tak isai bude terus apa sinine cuwil dadine marah-marah terus tak ijoli. Iku marah banyak. Lah ya ekspresine marah. Dia belakangnya. Aku wis minta maaf. Belakangnya kamu. Apa belakangnya iki? Bomeku. Wes taruh sini, wes duduk, Intan duduk. Nah, wes. Sik kita tunggu di prayer dulu ya. Kita ke tempatnya Mama Jah ya. Aja duduk neng kono, Dok, nek jatuh. Lah. Iya, nek jatuh aku mati. Daster tidak tahu linknya gitu pemirsa. Pokoknya itu dulu hadiah waktu Repa dari Bali. Repa saka Bali terus di tumbasno hadiah kuwi. Lah kok wis aku ditinggal malahan padha karo Intan nek mlaku. Bantere kok ora kaprah. Ayo tempatnya Mama, yuk. Ayo Dut ikut Mbak Yun Dut. Iya ya. Ayo Dut tempatnya Mama. Ayo Dudut. Ayo. Itu di kuwi. Oh gak, iki lho wis mlaku, gak usah mlayu Dek, Pak. Tiba.
Saya kaget. Iya, iya. Hati-hati. Aku tadi delek. Delik gak apa-apa, delik ya boleh. Delek di mana dong? Gak tahu tadi delik di mana. Nggak tahu kan delek. Iya. Jirene tadi kamu neng Blora. Blora. Iya. Baru pulang. Iya. Delok wis mlayu baru. Ora usah mlayu ah. Ayo Dut, mlaku Dut. Mbak Ida sama iya cepet banget. Iya, mlakunya cepet banget. Bersama Dudut, Pidut. Piye, Nduk? Mau makan pizza. Iya. Piye to Nduk alon-alon? Sikilem kecemplung kok. Hah? Di luar. Mak Jas sudah ada? Ya. Di luar. Iya. Sama Kak Sila. Sama Pak Silo. Pak Silo biasanya engko terus mlebu omah. Sila. Iya. Nek aku nggawa kamera kadang terus guyu terus larang mlebu omah ngono. Ayo, Ada luar. mana? Itu. Oh iya. Ayo. Aku kalau bicara takut kalau ketiga. Lagi mandi aku. Mbahnya. Rumah mbahnya. Monggo Barup. Pizza itu kesukaanku. Iya toh? Iya. Oh, Karena makan pizza aku. seneng kesukaanmu. Iya. Mbak Yun lah lagi tahu. Atik wis tekan kene cepet deh. Halo. Mak, assalamualaikum, Mak. Sandale taruh kene lho. Iya. Iki lho cah-cah tak kon ndeleh kene sandale. Lah tek lara wis ngombe, Mak. Ora apa-apa, banyu akeh. Mak. Buka ku piye? Sampean buka, Mak. Iki lho, Mak. Lah buka sik ya. Engko di lungguh kene pokono. Ayo, kene, Mak. Iya. Berkeruyuk-keruyuk kita ya. Iya, Le. Ayo, ayo duduk kabeh. Mak aku ning kene gak apa-apa ya, Mak. Ya dhuwur gak Iya, apa-apa. gak aku ning kene ngadeg, guys dah. Ayo dimaem. Iya, sik tak kita buka. Oh, bener lho. Belum Mak, sepurane yo, Mak. Sepurane. Mama tek masak cantik kok ndi? Aku nanti mau Buah. Ndak nilai bapaknya Mbak Nur di Sambeng nanti. Pak Muji Pak Sambeng. Mas Muji. Iya. Enek apa, Mak? Rodok berat. Oh, iya iya iya. Ambil iya. aja, Ambil ambil. Udah ambil aku ya. Ambil. Tadi Iki odok kok Pak. halo Mbah, niki Mbah monggo Mbah jejel, Mbah. Mbak doyan paling ya. Niku judule pizza, Mbah. Pizza. No. No, Mbah. No. Nek kerupuk mau, nggih besok tak gawa. Yes. Kan ambil lagi. Ndang iki. Bareng-bareng kan enak. Tadi siang yo wis. Tangannya tangan kanan lo ya. Tangan kanan. Anu, bedhe teng Sambeng. Jenengan goncan kalih sinten? Kalih Mamah Ja. Oh, nggih. Ning Sambeng. Neto. Kita mau ini enggak? Pedes, Mak. Pedes. Mau ini ya. Pedes, Mak. Iya. Siapa mau lagi? Intan kok seneng yo, Mak, yo mbek pizza yo, Mak. Iya. Awan mang, Mak. Entek siji setengah. Dekne sing siji separo, aku sing separo, Mak. Ndek awan mang yo bareng iki ya Yoyo. Merpiu. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Ayo. Mak Jai. Kan yo. Kayak neng kuwi lho, Mak, kayak neng HP. Enak dong. Enak. Soalnya kan enggak umbas. Enak ya. Dia bang enek Mama Susi, Salwa, terus Intan, Yayu. Oh, makanya Dek tak Dio ono. mang wis tak umani Repah ya sampun. Bunda mau. Wis yo. Enak Mak bengi-bengi nek numpak motor alon-alon Mak aku gak wani Mak nek bengi banter-banter. Ternyata ngene Mak, mripatku saiki ki sok gak kaya kae Mak. Ngerti sorotan lampu yo Mak cerot. Saus ya, Mbak Yun? Enak Pak, saus ya? Iya. Rasa. Iya. Neng mripate Mak celeng ngono Mak Ja. Iya. Matur suwun nggih. Koko Wangdi. Ini bisa merasakan Mak Ja juga. Anak-anak senenge ra kaprah, semoga sehat selalu. Ya. Bukan sama aja ya. Bukan.
Bukan enggak apa. Intan sudah ngambil loh, Mak. Wes. Udah ngambil. Sudah, Mak. Sudah Yoyo. Sudah le, barengan saja sama Mbak Intan. Yuk jangan jempalik gitu toh le. Nah, gitu ya. Nah, pelan-pelan pinter kok. Kimang tak telepon nduk ning ndi? Ning gone Mbak Iza. Dudut ada. Dudut ning Blora ngono. Ini Blora ambek Mama. Terus mending ngene, Mbak Yun, pizza itu kesukaanku. Mending ngono, Mama. Iya, tenang kok, Mak. Iya, pinter, Cah. Sela yo seneng. Iya, Mak. Terima kasih. Aku sampun nih, Mak. Mbak Yun enggak uman. Mak, aku sampun. Aku kan bagian nyuting kan wis ngono lho. Pokoknya enak dimaem kalau masih anget ya. Nah, pinter ya. Ya sampun, terima kasih loh, Mak. Mama apa yang ning Sambeng nilii bapake Mbak Nur, berarti Mbake Dudut. Mbake Pidut Dudut. Awake kudu mriyang nuplutan. Kaya nek Intan flu, masuk angin ngono-ngono kuwi lagi usum pancen kok. Mbak Ijak bidang ngene. Tang kanan ngene. Tang kanan itu ngadep kanan. Kuwi gak tau roh Mak Darni sibuk saiki cerita ki Mang. Mbak Yun aku entuk beras kok masjid telu ya Mak ya entuk telu. Terus entuk dhuwit entuk wagi ya Mak ya. Sapa Mak? Oh Mbak Ika, nggih. Aku nek ngerti Mak Darni saiki tambah sehat, tambah ayu nih melok seneng awake disehatno Mak ya. Iya le, apoke ngger krasa iki Mak. Sirahe kudu cenut-cenut, piye anu resik-resik yo ndang dikruamasi ben awake tetep seger ngono. Jayani rumah teng warung iki. Mak menek. Goleki nek opo. Nek mbok endi? Kan rancap Mak, nek entuk dhuwit ya konggone pemerintah apa untuk konggone wong-wong sing maksudnya nyodakoi sampean kuwi diadahi sing tenanan ben gak ilang. Kondang sampean lali, mbok tinggal angon engko lali. Asale niku. Lah sing dompet sing kok aku kan ya silang. Sampean kan winginane tak gawani 300 lah karo dompet ke ilang. Sing wingi nak ijek, alhamdulillah. Wis dompete ijek duwe ilang. Oh alah yo. Wis Mak sing hati-hati Mak. Wis gak apa-apa dienggo butuhan kok. Wis iya seneng ki nek enek apa-apa cerita aku. Ngene sapa? Iya. Walah Mak, roke sampean sampai suwek. Iya, Mak nyekel duit, pengen tumbas, pengen tuku sego pecel, tuku. Wong saiki tambah wayu to. Ndek iki blonjon tak 100. Nggih, ping 3. Delok saiki tambah wayu. Pokoke rajin mandi. Wong enek duit yo nyekel yo Mak yo. Pengen tuku sabun gone Bu Ratna. Sabun kathah wae Mbah Kaji Marwi. Oh, ning gone Bu Kaji Marwi. Ya. Wis seneng pemirsa ngene iki untuk sejak kayak toh untuk bantuan konggone Mbak Allah akhirnya kok ada yang datang dari Blora. Mbak Yun mah aku diparani wong Mbak, aku yo di ngono ku lho di syuting koyo sampean aku dikei. Alhamdulillah ya Mak, kuwi berarti rezekine sampean. Pokoknya hati-hati nek nyekel duit dicekeli sing tenanan, butuh tumbas maem, tinggo tumbas maem. Iya alhamdulillah, nggih alhamdulillah. Wis hati-hati Mak ya, tambah wayu saiki lho, delok wayune ra kaprah. Oh saiki lideng tuban. Mak aku iki nek roh sampean sehat seneng niki ya melok seneng. Nek matuk Mbak Yun sikilku lara. Cekot-cekot yo ngesakno. Wes saiki cekot-cekot aku dhewe ya cekot-cekot tok Mak. Iya wes hati-hati lho Mak. Iya, padha Mak aku yo kembung yo hati-hati. Iya. Iya Mak, matur suwun. Kuwi seneng banget curhat, ini curhat. Terus ini anggrene kadang kan wis bar maem sore mang Bu Yun wis maeme wis enek wis sore nek yah mene iki sore mang rene ngono kuwi njukuk maem tinggo dhewe tinggo darek dhewe nek yah mene iki teko neh kuwi golek gelesan sego sing wis gak dimaem engko diwehno kucing karo pitik ngono pemirsa. Terus muga-muga sehat semuanya dimanapun jenengan berada, pokoknya sehat-sehat selalu. Wis iki sesuk tak pepe neh iki. Wis.
Mak bestiku ki nek gawe kotak-kotak, aku nek gawe bunder-bunder lo tipis pemirsa, lo tipis tau. Iku lho apa jenenge? Kita udah apa? Tahu udah Besok apa? mau. Kok masak noneh. Kita sebanyak yo, ibu sing saiki yo. Wes. Anak klewer, klewer. Ora klewer ku jenenge. Klewer. Ora Ya, klewer. Cuk. Cepetno. Tak tolong. Iya, tak tolong. Aku pengen mak muluk. Duh, tidak pakai sendok ini apa, Ibu? Ya pengen wae. Oh, gitu. Ojo Bu banteng lah, Bu. Apa ngono aku? Ora. Dekane ibu merucut tuh. Heeh, Ya enggak sengaja. Wis Wis sesuatu yang tidak ibu sengaja. Cuman mbok bahas ya to, wis tak ijoli ngono kok ya sanggure. Wis berijik. sesuai gak duwe gelas aku. Aja ngono, sabar. Monggo makem pemirsa, makem malam menune oseng kangkung nggih, nasi anget-anget. Bu iki ku tak gedhok oleh yo. Mambu ki kok nek gak. Bismillahirrahmanirrahim. Mambu. Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Rasanya wakina ada bana. Amin. Besok pagi masak apa ya, Ibu? Hai, Bu. Ibu urung duwe ide lho. Besok pagi Bu sing tak genemani. Lah awakmu geneman nek besok pagi lah nek ibu urung duwe ide, terus piye? Mbak. Ide kadang datang nek pas ibu apa mapan tidur yo besok masak iki cara ngono. Ini bunda sampai Pak Utoyo. Pak O. Pertama kali yang nyeluk Pak O, entah nggak nyeluk Pak O jadi Pak O. Kan jenenge Owe Tojo kan, pakai ejaan lama. Istilah-istilah zaman sekarang itu loh, pomo itu jirine adene ikut-ikutan, terus ngepris Enak, apa Bu? ngepris apa ya, Nduk, Pak? Ngepris sih kayak ujuk-ujuk mematung gitu loh, menangane gitu loh, Mbak. Mari istilah zaman-zaman saiki ndek zamanku gak enak Mas. Masih enak ya, Nduk. Alon-alon ya, Nduk. Enak masakan Ibu. Makasih ya. Ibu kasih sendok anak Marayo. Enggak. Cium-cium mana enggak boleh. Kenapa dicium-cium? Tak Enggak kira boleh. mampu. Enggak, masa mampu tak kena anak ibu tau. Ini mampu balcem tau. Di balcem yang separuh dimasak, separuh kok kulkas. Besok nek pengen habis digoreng lagi, goreng neh ngono. Kayak Bunda Dewi kan pamane duwe iwak dimarinasi kabeh, digoreng seperlune, kok nek pamane pengen anget-anget nggih goreng ngono. Betul. Enak ini. Pelan-pelan, Dok. Masakannya utuh. Masa awal ucap domba soto mah kayak terus maem pizza dari Koko Wangdi mau terus lagak mami ki enak apa yo yo pelan-pelan mak kelolotan pelan punya pelan Selilitan. enggak tisu tisunya nih kalau enggak tisu yuk mungkin pemirsa demikian guys cerita malam ini doa terbaik untuk kalian semua jenengan nek
sudah nonton Bayi Family pasti tahu Mak Darni loh. Tuh segala cerita apa ngono nganti Mbak Indah iku mun. Bu jenengan iki nek karo wong-wong sing maaf nggih. Cara ngono wong sing istilahnya aku nek ngarani apa aku dinek salah. Orang yang diperlakukan khusus lah cara ngono. Ku nek cocok aja. Wong iki marani dhewe ngono Mbak Indah ora dhewe mesti koyo Yumarni, Mak Darni. Terus sapa kuwi ya pokoke iki cocok direne nek karo aku iki. Jenengan dek koyo Pak Purnomo aja. Ya mbah ngono. Ya pun pemirsa kami pamit dulu jadi Mak Darni itu enak apa-apa ya curhat untuk duit, untuk beras, untuk apa, untuk duit hilang dijukuk anake apa duit hilang. Ya ora hilang sih mak kuwi yang dijukuk anak didol berarti gak hilang. Tak ngono. Ngono ya ceritanya ning terus doa terbaik untuk kalian semua. Kami pamit dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tolong tutup noleh. Cus.